rasa semangat, pantang mundur terus maju, insyaallah bakal dijabah kang dadi sediane. Dene kok sik gagal kuwi mujudake pesemon. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ya, kaya ngono. Para satuane tunggake rasane satu nusa satu bangsa ning kene iki cetha satu nusa satu bangsa yakni bangsa Indonesia. Beda suku, beda agama, beda kepercayaan. Kuwi aja dianggo musuhan ning mujudake pesemon kabeh mau mung siji ya kuwi Indonesia. Ya. Iya iya aja lali Garuda Pancasila. Penak ing penak ora kaya urip ning negaraning dhewe. Anggere awake dhewe iki urip berpancasila wis ora bakal keluwen. Monggo jroning Pancasila iki sudah dikemas mujudake kerukunan. Wong ki lek rukun karo dulur karo tangga teparo, engko lek tangga teparo kuwi undang-undang awake dhewe ya melu ngrasake. Ya, Yuk kita bersatu Pimen satu satu Indonesia mula wong iki lek sugih kuwi karo bojo ning lek jenenge rukun ki karo dulur karo tangga teparo aja njur kumalungkung peh sugih, njur sugih-sugihe dhewe. Kuwi cok kala mangsa ora man keluargane iki lek ora duweni rasa rumangsa lan pangerten marang liyane. Iya, kaya ngono. Yo, langsung Mas.
tembang wae. Langsung suwung sambung tembang perjuangan 45. Satu kali lagi. Pakai Merdeka. Neng kene ki nduk. Dadi budaya lan agama ki kudu nyawiji. Mula